Menu hari ini adalah tumis kol campur jambah, terus ada sambal tomat, terus kemudian ada panggang ayam. Hai guys, assalamualaikum. Nah ceritanya pagi-pagi itu aku dibisikin sama si bojilku guys, pengen dimasakin ayam kecap dipanggang gitu, ayam dipanggang dikecapin atau gimana gitu nyebutnya, alah yo ngono ku lah. Nah, nok kene iki aku tuku dodo mentok guys, ternyata iki yo apa jenenge daging iki akeh. Dadine kita iris-iris terus bariku tak kumbah, terus iki tak godhog sediluk ya guys. Nah, lanjut nok kene iki aku ape nggodhog ana bawang, brambang, tomat, terus ana lombok ya guys. Lanjut nok kene iki aku ape nggo srang-gasreng iki ana bawang merah, bawang putih, cabai rawit, cabai merah. Wes pokoknya nok kene iki tak sambi-sambi guys ben cepet ngono. Iki wis tak gusang-gasreng terus iki kule tak lanjut tak masukno bariku terus iki apa jenenge toge iki sing aweh maratuaku guys, daripada aku masak mending tak masak ngene ae guys. Wes menu pertama wis mateng, lanjut lagi iki aku ape nggo srang-gasreng iki sambelku guys, bar tak ulek mau terus tak gusrang-gasreng ngene iki ben ora mambu ngono. Wes lanjut tak persingkat ya guys, iki cak-cak wis mateng kabeh lawahku guys, wis lawahku koyo ngene ae, sing penting iki seger kuarasan enak ngono.